untuk sepeda motor, untuk kulkas, untuk sembuhan. Kowe penolu apa piye? Tak daftarno kowe bagian ngarep. Lah, asem Yo bener. aku no. Kuwi lho kanca mburi tarinen kuwi. Sapa? Nah, yoga-yoga kuwi lho. Kowe rasati tari ngono wis tletak. Nggawa apa Mas kuwi? Nggawa apa bonang kuwi dituku. Oh, iki wis nangger prei ngono ki dodolan Mas kok. Angger dodolane nangger Bang Ijo ne Mas, paring-paring Mas. Paring-paring. Yo, Mas Gareng, Ya. Mbak Lisa diunggahke diduweke karo awakmu. Monggo Mbak El. Iki lagune lagu sing hot dhisik. Sing hot apa? Kanggo ngiringi Mbak Elisa. Lagunya? Yo, supote monggo kanca-kanca ganti ora buka celuk nganggo iringan balungan. Yo, dados. Yuk, sepote lagune sing Nah, terus dibablaske lagu. Heeh. Dados. Kan. Yo, saya. Iya. Rek, dalem. ayo jogeti. Halo Mbak Elisa. Halo, ngaturaken Wilujeng dalu. Wuluceng. Selamat malam, kepanggih, male selamat. Ngerti reng kowe bahasane? Buah. Wuluceng. Reng, reng. Reng. Piye? Mau kok bahasane ngarep ana anu wiluceng. Ana wilujeng are wilujeng. Ya wes, gak usah Wilujeng, sugeng. Iya. Sugeng dalu. Sugeng. Sing bener jane sugeng apa Wilujeng sih? Nek Kanggo- maksudnya sugeng ki apa? Sugeng ki apa? Ya aku nggak tahu apa ana bedane nek wong wedok ki apike apa sing sugeng apa sing Wilujeng gitu. Nek wedok. Nek wedok. Apike piye? Mak wedok, Wis Mbak sugeng. Lisa, sik rek. Nggih. Wedok ngaturake pambagio karo wong lanang, ki apike wilujeng dalu, Pak Lurah. Wilujeng dalu ngerti ki ora? Wilujeng. Oh, kalau Wilujeng. cewek yang ke cowok. Cowok. Nah, cewek ke cowok itu Wilujeng dalu. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng dalu. Wilujeng. Tegesnya apa Wilujeng? Tegusnya itu ki. Wilujeng. Tegesnya. Artinya. Mangsute. Lah, Mangsute. mangsute ki Wilujeng ki tegese alune ana ngajeng. Ya. Lah nek Oh, piyayi itu. kakung mbageke karo piyayi putri kuwi kudu sugeng. Sugeng. Lah anak sugeng kuwi roh. Kalau kamu kayak aku berarti Sugeng dalu. emang sugeng apa? Mangsute alune wonten ngajeng. Yang tadi katanya kalau ke cowok alu. Alu. Lah terus kalau cewek nganggo alu apa enggak? Kan sugeng. Lah apa sugeng apa? Nek cewek kan wilujeng. Heeh. Wilujeng Ayo, mergo alune wonten ngajeng. Nek Sing duwe beda karo reng, cewek. reng, Dalem. kowe kuali. Eh? Sing duwe alu kuwi sing lanang. Lah iya. Mula sing duwe alu kuwi diaturake. Nah, Wilujeng dalu, Pak Dalu. Gareng, Lah, nggih. Bejo. Pak Lurah, Jok. Wilujeng Kok buka perkara iki gareng tenan dudu daden-daden kok. Gareng Iso gareng lambe pe. pejo. Gareng gareng pura dadi. Soale iki mau wis ditaiki gareng endi? Aku takon Pak, asline gareng sapa jeneng? Gareng pura dadi. Oh, pura dadi. Terus mau ngomong, pokoknya ngomongin gareng penjol. Oh iya. Lah iya. Gareng penjol ngaranmu. Yen ngono wilujeng dalu. Lah artine Wilujeng Wilu alune alune ngajeng. wonten ngajeng. Ngajeng, kan? Nek sugeng kuwi lho, sugeng kuwi, sugeng. Lah enggak tahu. Nek sugeng kan Sugeng nopo sih, Bu? nek sugeng Heeh. kuwi alune wonten ngajeng. Ora wis Itu wilujeng Om. Beda sugeng sui apa gengi apa ngono lho. Lah, Oh, iya. kuwi gak ngerti reng kowe reng. Lah iso. Nek sugeng kuwi tae ana ngajeng. Mosok tah. Iki genah apa ora repur? Kalau gitu ya tejeng. Tejeng. Aku ora tekan nek karo Mbak Elisa. Ora tegel aku. Ana su kok tah. Berarti apa Om Pen? Susune enten ngajeng.
Susu nang ngingking ono. Wah, aku gendong mbokku. Oh, bener juga ya. Iya, mbokku tak gendong nang ngingking. Udah nanti jenenge suger. Sogeng. Suger. Kok suger? Susu nenek geger. Asem iki. Ono susune nang geger. Konsepnya ngono sih. Ngapunten karena yo sama belajar. Apa ono bedane apa enggak gitu. Kan menyopo. Heeh, menyo. Reng, Dalem. kowe ora ngerti rek. Heeh. Nek Elisa iki to, Nggih. kowe nyawang kaya ngono semringah. Heeh. Aku Kuwi leteneng tupire. Apa? maksudnya Apa dening dupirek apa? letene. Tupire. Leteneng dupirek apa? Iki sesuatu genah. Ini ojo disingkat-singkat aku Iki lho. mumet ndasku. Iki Aku ora tembung tegel muni kok kowe kok muni susu iki piye? Susu ana ngajeng iki piye? Aku ora tegel ngomong. Lah genah lagi bar kok. Lah nek jenenge kuwi kon muni piye? Ku aja cedak-cedakku nyemprot kabeh to, Rek. Wah, Ayo wis tak jikoke nah. Apa tadi lep tupi apa? Dupirek Piye, apa? Bang? leteneng tupire. Leteneng dupirek. Letene tupire. Mau susune kan ngajeng. Heeh. Lah ditutupi jare. Kulite kuning tutupi Jare. Leteneng tupire. Oh. Oh, tutupi jare. Heeh. Oh, itu model kayak gitu. Kulite kuning tutupi jare. Oh, aku iso wis model Iso. lip muneng gitu ya. Let muning mama. Lip muneng. Let muning. Tegese Oh, lip kulit. mureng ya. Heeh. Nek cara kowe ya lip mureng. Iya nek aku ya let mureng. Nek kowe let muning, nek aku let mureng. Ora, lip kubang, lip kubang. Kubang-kubang. Lip kubang. kok iso bang iki piye? Kulitku abang. Abang, aku kulitku mureng. mureng. Sawo mangka. Ora iku sawo ge mampo iku ora. Mampo ki kena tak wedai malah kaya lele gabel awu. Lip mureng. Heeh, kulitku ireng ya ya. Tumudul. Tumudul gak, Pak? Untumu ana gadul. Oh, asem iki. Gitu kan konsepnya disingkat-singkat. Iya, Wis ngerti pokoke aku singkatan basa Jawa. kabeh. Ngapunten iki nggih Hah? sama belajar Monggo-monggo, sama Pak Lurah, menyapa sedulur sederek-sederek Sederek. wonten mriki Desa Surodadi. Suradadi. Yes. Ngaturaken panuwun. Ngaturaken panuwun ingkang kathah saged Nggih. Sik. yo mikir sih Yo mikir, kanggo Nek. basa Jawa sabar. Mikir ya mikir ora kaya ulon. Ora. Ngaturaken Kula panuwun. ngaturaken Ngaturaken. panuwun ingkang kathah Kathah. sampun timbal tinimbalan Kalian kalian panjenenganipun panjenenganipun bobo kepolo deso. polo. Kepala desa kok kepala desa. Kepala kepolo. Priyanto. Heeh. Kula ngaturaken bunging panuwun saged sowan sedaya lan kepanggih masyarakat Masyarakat kok masyarakat toh. ingkang wonten mriki Desa. Desa Surodadi. Surodadi. Demak mriki. Nah. Lan derek mendongakaken dene meniko acaranipun apitan Tawa sedekah sedekah bumi. bumi. Kula nderek dedonga katur sedaya ingkang sampun rawuh lan melek. Nah, sak sampunipun rawuh monggo kula aturi kondur sedaya. Aja gondor lah. Ini tuh tirakat Oh, melek. no. Melek sewengi lah. Melek sewenge. Iya, melek sewengi iki kan dedonga Ndonga. supados diparingi gangsal Gangsal. anggenipun Amin. pados rejeki Amin. paringi panjang yuswa keselametan Amin. wilujeng. Keselametan apa, Reng? Karepe iki keselamatan. Lah. Ora. Ora Keselamatan tegese kenduren bancaan kuwi mau ya. Maksudnya sing dikarepno Keselamatan. Wilujeng maksudnya selamat. keselamatan. Dijauhkan dari segala mara bahaya. Mara bahaya. Paringi rezeki sehat sak
anak putu. Anak putu. Amin. Ana ta sing penting kan dongane terus iki masyarakat sik hadir kabeh melu dedonga kinabulaken pangajeng-ajengipun. Pinaringan panjang umur dadi masyarakat Suradadi muga-muga umure 350 tahun kabeh. Anak kedawan ya. Kedawan lah, apa ya gue gelem sih umur 350. Ning yo repot Iku nganu Mas Gareng, Mbak Lisa dados menika dados pangajeng-ajengipun. Ajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng. Ajeng-ajeng apa? Ajeng-ajeng. Ki njaluk dadi kumbah cangkem iki. Nuwun sewu dipun tepangaken Mbak Lisa miji saking Kerek pundi? panggih kula kok niki sinden napa makhluk napa kok omongane betetot-pletetot. Pletetot. Nggih, tepangan. Nggih, tepangan nami kula Elisa Orcarus Alaso. Blasteran napa Blasteran murni? kula mboten saking Jawa. Bapakku seko toli-toli. Kenano rek? Pakmu toli-toli piye? Pakmu ngendi? Aja saru to rek. Nah, gimana sih aku jare suruh member ke nalka. Iya memper kenal kan. Ning ora ono pakmu saka toli-toli iki. Lah iya. Toli-toli ki nek Toli-toli ki ngendi? kuwi apa kota apa to rek? Kenano rek? Seko toli-toli. Kota. Iya, daerah namanya Seko itu dari kan dari Seko toli-toli. Toli-toli. Sulawesi. Ya, Sulawesi Tengah. Pokoknya ngerti toli-toli kok AO. Lah ku ki ra roh kuwi kok. Oh, tak kira ngerti Rumah samur. toli-toli ki manggon ning ndi tak kira wember. Nggih dipun tepangaken nami kula Gareng saking Purwodadi. Nek sampean mengke ajeng teng Purwodadi kampir tenggen omah kula titikane gampang. Titikane apa? Titikane Butuh sampean pasar ngulon sithik. Heeh. Ana kira-kira 2 kilo. Wah, 2 kilo aja men. Ya sithik kalih 4 kilo sithik niku kok. Lah niku mengke mlebet enten gapura Getas Pandhawa niku enten omah gedhe. Gedung, omah gedhe tingkat putih ngarep enten mobile. Oh, Puskesmas. Lah sebelah puskesmas niku enten dalan segmenten, lah sampean nembe mlebet. Lah niku omahe kula dadi liwate puskesmas. Rumangsane puskesmas omahku kondang men. kira sing magrong. Lah magrong mobile. Mobil. Pirang-pirang parkir. Mobil Puskesmas. Aku liwat rintisan. Nggih, menika ajeng ngaturaken panglipur katur sedaya ingkang diaturke, rawuh lan minggah wonten mriki. Nah, kuwi masaka nganu diwaca. Menika ngeten Mbak Lisa, Nggih. menika sampun wonten pesanan saking panjenenganipun Song-song Agung panjenenganipun Bapak Kades kaliyan Bu Lurah. Nggih. Kalih niki Gandrung sanget kalian panjenengan, saestu lahir terus ing batin. Lah. Kepengin datengaken ngrawuhaken wonten ing Desa Suradadi panyuwunipun grajekan. Gerajakan. Lah niki nuwun sewu Mbak Limbuk. Heeh. Niki tasih wonten serat kersane diwaos. Waose. Lah iya. Iya, pakareng boco satu aku Bocor, boco satu. Iso nak le maca. Aku nek ana sik. Piye? Oh, kuwi iso mengko nek iki. dibaca dulu lagi ndelok tindih. Lah iya sing marai cetha ya jero iki kok. Oh. Nek abang saya muncul ya. Saya nek abang genah nek kecolok. Saya muncul. Angger biru genah stroke. Nek abang matane abang gak kecolok. Oh iya. Apa Nah, dibaca, Rek. bocornya? Yalah. Godhem. Astagfirullahaladzim. Kok astagfirullah? Iki macane piye to? Lah piye toh? Apa kamu enggak? Mbah. Nah, itu bisa B A H Bah. H Bah. K A S K Kas. M U M U D I D Mudi. Ya, mbok diwaca. Ya diwaca. Dari Desa Suradadi nyuwun gendeng. Mana ada gendang, gending. Gending. Nyidam sari kalian gending. Ya enggak gitu juga. Kalian nopo? Apa sinden nomor 1? Reng. Ya. Maca Dadi Suradadi. jejak karo Mbak Elisa to, Reng. Lah piye? Napa? Aku sing rugi, Reng. Alah wong iki kesempatanku kok cerewet iki. Mary itu. Mary jebeng.
MRI BGT. Meri banget. Heeh. Meri kon. Meri BGT. Meri banget. Ki ana tulisane. Dicek ono reng kowe ora bakal tak jak reng. 100.000 dinggo gareng. Nah, oh iya 100.000. Ning isore ana neh. Apa? Nggo tuku mori. Amodiar kowe. Gwareng. Nek ana tulisane ngono tenan ora usah ditampa reng. Anu, kuwi. El, ngene, yo nek mori tujuane aku rak mati to. Ya ora mesti kok kamu pikiranmu aja sih. Ora kok pikiranmu aja, nek tujuanmu kan gitu. Enggak. Ya ora apa-apa jeneng aku mati ya gelem. Ning kowe kan kancaku. Tulung ya engko nek aku mati 3 dina bancaki ya. Wis pokoke titipno sapa? Ngono. 7 dina ya bancaki. Terus. Nek 40 ora usah. mendak pisan. Ora usah nganggo telu. mendak, rasa nganggo nyatus. Kowe nusul aku wae. Ya sik ya aja disiki. Aja disiki. Wah ya sik tak aja sik. Aja sik. Keri-keri. Keri-keri. Katur Mas goreng. Goreng kok. Gareng kok Ya goreng. tergantung tulisannya. Ya sih. iyalah. Katara ke ya akhirnya. Mas, permintaan harus dibaca loh. Iya, udah. Iya, udah. Rakyatnya biar senang. Iya, udah dibaca. Oh, iki ono surate. Sing kandel kuwi lho. Iki ono duite Wis piro? klompono kene el kowe sing duit akeh engko tak dumne. Oh, biru. Ah, biru. Biru nek biru kamu nggak iso baca kan? Mau ngamu. Nah, tadi yang bisa dibaca yang merah, yang ketok colok moto. Ora nek birune wujud iki ya iso. Ya gelem. Nek birune goreng Iso gelem yo. Tak baca yang ini. dibaca. Ya, selamat malam Mas Gareng. Loh, kamu. Oh. Iya, anggere omongno garenge ning kene, Mbah. Oh iya, Gareng den riki, Mbah. Alhamdulillah Mas Gareng. Loh, Gareng meneh. Iya, wis ndungu, Mbah. Kaya Elisa ngono lho. Garenge wis ndungu, Mbah, ngono ke. Ya, sudah datang di desa Surodadi pada malam hari ini. Dan saya senang sekali atas kerabuan Mas Gareng. Nasib. Sejak tahun 80-an, weh tua tenan. Piye? Reng kuwi dicoba ora diwaca tenan ora reng? Aku. Silau men. Deden. Lah ketok arep kuwi petak apa ireng nggak tahu, soalnya digundul. Apa mau ana petak barangmu reng? Putih itu kan petak. Buta. Putih itu bahasa keramanya petak. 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 Putih. Petak. Petak. Ora. Iya kan nggak tahu itu ireng apa petak. Sak senengmu lah nyawangmu priye lah. Itu patah apa petak? Sejak tahun 80-an sampai tahun 2024 ada Mas Gareng masuk di desa Surodadi dalam acara pagelaran wayang kulit sedekah bumi baru ini. Oh, sip, gitu. tepuk tangan untuk Alisa. Ya Pak Gareng ini. Gareng melu. Yang disenengin bisa untuk menghibur masyarakat desa Surodadi. Langsung saja nggih. Saya mau minta lagu Caping Gunung di Bawoni. Kalih Kelinci Ucul. Tolong permintaan lagu saya dinyanyikan ya. Terima kasih dari Bapak Sapruden. Kowe tulisannya sithik kok macamu 3 sasi to. Lah nggak tahu, coba baca ya sama mesti. Iya. Nek kowe kok mundak dadi 9 sasi 10 dina. Mbak Lisa, dijaluk dikapakno mau. Ono sang sasi 10 dina. Nek wong lanang. Rumasane wong lanang rek meteng kuwi. Jaluk dibawani ya. Iya, Caping Gunung. Nuwun dipun bawani. Nggih. Bowo niku nek di basa kramakno apa, Mbak? Basa krama inggil bowo. Enggak tahu, Bowo. Bowo ki bawi. Oh gitu. Bawa itu bawi. Nek dawa ya dawi. Oh gitu konsepnya. Aja nganti keliru lho. Aja nganti keliru lho. Dawa dewi. Dawi, rawa ya rawi. Rawi, bawi, bo. Weh. Saben bengi. Ya, jaluk dicegleng ora, Reng? Ya jelas. Iki ada perintahnya minta jenggeleng. Minta jenggeleng.
Ora jenggeleng ya. Apa? Jenggleng. Apa itu gini? Ada jenggleng. Persiapan, Reng. Jenggeleng itu ya itu gamelannya jleng gitu kok gini. Walah kok yo nusul. Wah, iki gareng malah entuk umpan. Tenan lah ya Lisa. Roh aku gila ya. Heeh, kowe gila roh aku. Baca yo gila Dari tenan. transit udah tak batin gitu loh. Heeh, mau batin. Aku makan iwak ndelokke gareng, mangan iwak ndelokke gareng kok padha. Kaya iwak apa, Mbak? Mbak iki cedak tambak iki. Aku Tahu apa? itu iwake gede banget terus kan nah itu mirip. Jajal, Reng. Reng. lah sanjeplake karepe. Aku dikira iwak sing digoreng nang kono cangkeme. Iwak apa? Iwak cumi-cumi. Cumi mah to. Apa bawal? Enggak, apa ya namanya ikan apa nggih gede banget, durinya dikit. Bawal, Apa? bawal. Kakap. Ya, Ikan kakap toh. Ora sing ora kaya iwak sing Indosiar kuwi ta? Oh, enggak, niku gak iso mabur. Nek gareng bonggonmu iso mabur enggak? Ah, ning namat iso. Ning wayahan nganu wayahan. Kowe pengen weruh wayahe mabur apa? Ora. Lek. Enggak mau. Iwak Indosiar. Bentar, kamu jangan mengganggu konsentrasiku. Oh, iya. Ini tak pagar madep kono dulu ya. Oke lah, Bro. Nanti kalau jengkelnya ngadep sini boleh. Iya, madhep rono ya iso werek geges ngopo. Ndape ra ketokno. Nyawang Tak sebentar, Mas. Ya. Was. Gedore. Angger aku ngombe rek tak untal sak duluang-duluange ndak ape ra kodal. Rek. Irek nek karo pli kita apa ndi, Rek? Heh? Iya, kuwi kakak beradik. Itu apa sih? Pil kita, replik kita. Heh? Pil kita. Lah ya kuwi sing bener, aku ora yo muni pil kita ta. Kowe muni pil kita. Lah ya kuwi salah. Lah ya salah. Sing bener kuwi Pil kita. Kenapa Ayo. kowe muni pil kita? Salah kuwi. Lambimu kuwi lho sing bener ki pil kita. Kowe muni apa? Pil kita ngono. Lah iya Rek. Wis salah. Salah. Oh. Kupengmu lho rada bodek sih. Aku aja denger sih. Oh, budek kok bodek to. Yen memecah Ya. mong karo janur Yo, tane Mas, kendange banter Mas. kuning Omne tandai. Was. Isok kapan rambut? Ah, wis. Kadung mage ya, Rek. Ki jenggleng apa sih mung keri to? Wis karepe lah ngene malah. Mbok sing rada ngono lho. Walah ngene boyok-boyoke wae umat tok. Aduh, kowe jende pli Wis kita. boyok. Wis boyoken. Heh? Wis boyoken. Boyoken. Wis boyoken arep boyokan. Boyoken gitu. Sesone ning gareng nggo keris ben rada ndeket. Oh iya, ngene. Aku nek Keris. samar iki nek kuwi ana sing kleru lho, Rek. Apa? Rek, Apa? ana sing kleru dhisik aku tak kelingan. Wonten niku lakone napa kuwi dibasakno kliru lho. Wis aku tau ngono malah Lak. perkara lakone napa? Dikon basake. Aku pe dibruk Ayo. wong sak kampung. Lah piye? Anu Pakde mengke delu toprake lakene napa aku ngono. Wah, aku apa dibruk wong pirang-pirang. Yo. Emang artine beda. Lha kuwi cangkemmu lho aku dingonokno mudeng lampahan ngono apa ora ngono. Oh nggih lah ngite kula basake basa cangkemmu bosok wi aku dingonokno. Wah lho ya wis. Lah suwargi Pak Potoke aku iki kelingan ngono. Iya Ling. Lah ngono madhep kuwi ono kuwi Pak Polisi akeh iki muni ngono, Rek. Heeh. Dadi wis kasep kuwi ya ora apa-apa mung kasep. Wis kasep kadung nyeplos kok. Lampahan. Lampahan. Mboten lakonipun, mboten lak. Lampahanipun Iya, napa? Ora kok pli kita.
kembang Wah. weton Galak kendangane, ya. gunung Ya. Ya, Reng. Yo. Kok rantek-entek sih? Kok selot gembes iki ya? Lah, gawan umur. Gawan umur. Kawan. kacita Eh, Wah, luar biasa suaranya. Nek. Yuk. Mas. Dasmuren. Jemur, Reng. Lah, kaya di gua. Nggih niku diagem mawon, Mbah. Cocok. Nun sewu Mbah mangiseni 50.000 ora apa-apa, Mbah. Kamu pakai kopiah aja. Hah? Tukeran. Walah. Dereng lunas kok Mbah niki, Mbah. Alah. Ana nyilah sedelok kok diseni 50 lah. Suwun nggih Mbah berkah barokah. Tasih enten mboten nggih? Kanjok ngemis to, Rek. Wah, botokan ngemis pinter deh. Iya, wah ya wis. Engko tak buka nang calon-calon ya. Lumayan. panas udan janjine piye mas janjine kepiye aja ngeso-ngeso Aja mepet-mepet. Ora panas udan. Ya. udan panas lengaling Njeng Wah, hebat. gunung Koprol lho, Reng, koprol lho, Reng. gua rono nake. Aja. Aja. Nek mendhuwur ya aja. Malah dileboni gedang kuwi lho. Wis ora masalah. Wong keri badan ini. Nadyan wadon sarta Ya. Rasule kumandang suarane. Setiane kelakon Indo maneh banyu Suarane Mbak Elisa wah hebat tenan. Mbak Elisa cocok langgam langsung bablasno nang nggon rock and roll. Ya. Yo isih caping gunung. Caping gunung. Langgam bablas rock and roll. Bintang kamu. Desane apa?
Wiruk lunas lho. Rong lunas Reng, toh. Reng. Dalem Terus terang blangkon tok nyileh apa untuk metu kule? nyileh Mas. Nyileh. Nyileh. Iki Mas sing duwe ngenteni nang kono kok. Niku. Walah. Gareng dadenan ya. Gareng dadan-dadan iki diarani wong oh gareng ancuk kae iki ngono iki. Digoreng. Ayo. Dinggo. Dipakai lah, aja gundul gitu. Saru ya, pakai ida-ida. Nek pengen rasaru ki yo dokok kono ne. Nah. Kok dok Ayo. ketawa iki mesti mau wis dine opo-opo. Mbok Ada di terasa sering-sering. Aku ngerti iki dikere masono. Panas. Aku betah. Menarek gondas kene. gas bisa. Gori mason ki apa? Kemebul. Kemebul apa? Wis selot panas kok. Sapa bengkek masan? Ayo. Dek jaman Ya. juang jor kelingan Anak aku ana kene jarene wis menang keturutan sing rock and roll Mas yo dangdut koplo saiki apa aku ora lali neng gunung tak cedengi sego sakone cahakop yen mendung kasilih capek gunung tutu payung Katuraken kunjuk panjenenganipun songsong agung menika. Yose. Selak pengen gorok. ayo dirok nang kene selak kudu ape ndungokno roke Elmisa Sapa? Elmisa Elisa. Elisa Orcarus Alaso. Baleni. Elisa campur bakso Mbak Elisa. Nggih. Ora kliru Elmi sang ngono ten. Elmisa. Kok padalangi ingin terus ya. Wah, wong dalang kok pinginan. Ora ora. Sekar bisa nyawa gunung desa dadi Ya. raja ini ora ilang gone As. padha
sing digadang biyen ninggal janji neng saiki apa lali Masuk bagare. neng gunung Ya. tak cadowi saka jagung yan mendung tak siliye capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gane padha lara Ya. Setengah lagu capek gunung sampun. Sampun, Diaturkan. Padi. Luar biasa. nah tasih wonten pamundutan Tasih wonten kok, Mas. oh kathah nggih Pak Kathah Lurah wonten Nyidam Sari wonten. Wau pamundutane tasih Kelinci kathah Ucul Mbak wonten. Elisa. Nggih. nggih Rek. Menawi Dalem. pripun? Nah, iki sing diurung diaturke mau wis paring dawuh panjenenganipun Songsong Agung. nggih Nah, Pak Agus Supriyanto. Gerajakan. oh gerajakan Mbak Elisa Oke. Kok nak ditagih aku malah ora penak. Siap. Mbak Kal- menawi Pak Lurah tesih lenggah nggih napa Bu mau Lurah? ana jalukan meneh sapa Bu Lurah Napa? sambung wanci dalu Oh sambung wanci dalu. Mbak anu Nggih. Bu Elisa Oh nggih. Bu Iki Elisa. ana jalukan neh kok, Rek. apa Heeh. Apa niku? nggih jaluk nyawane gareng ngono Nah, iki lho. oh ka Ini iki lho layange. No. Tak wacane. Kunjuk panjenenganipun Bapak Dalang ingkang nguyuhi wajib wonten ing dalu sik mangke. sik Iki lho. lah piye Heeh, lah piye? ana rek nguyuhi wajib iki Lah iki tulisane ngene. nggih jajal Kunjuk panjenenganipun Bapak Dalang ingkang nguyuhi wajib wonten ing dalu mangke. lah Ngayahi. ora nguyuhi ya Ya ya. engkang mipisi wajib ngayahi ring nguyuhi Ngayahi, nguyuh. Ya. walah Ya. Nyuwunipun podang kuning. podang kuning Nggih, menika kunjuk kaneman wonten ing Desa Surodadi. Ini Oh, mau diaturake. khusus dulu buat Pak Lurah sama Bu Bu Lurah. Lurah Gerajakan Banyuwangi. Niki Gerajakan. kula piyambak napa aja sinden yang bisa ikut. Nggih, sampean. Kula? Biar-biar sampean. Oh, khusus iya. Mbak Ah. Elisa Langsung Mangke napa ngeten kangge Mbak bawa? Elisa, niki Nggih. pesenan kalih panjenengan, Pak Lurah kalih Bu Lurah kang pesen. Nggih. Sak pungkuripun saking mriki katuran rawuh wonten dalemipun Pak Lurah, badhe pun gawani piting. weh Pitik ki apa? piting Piting. yuyu laut Oh, piting, kayak piting. Ora. sing ngene iki lho sing piting yuyu Ora keranjingan lho. Oh, piting. Hah? Ora keranjingan. lho. ora rajungan kok Ora. keranjingan to Oh iya. ya iki kok malah ngejak dikumbahno iki lambene iki kok ngarani rajungan rek keranjingan Krungu kuwi keranjingan. Kulo sesuk gawakno keranjingan ngono kok. rajungan yo Ora jungan lho kuwi. Kuwi sing rajungan cakare sing ngene kae, Rek. heeh sing kene kek Kecal pragak ki, Rek. mah Mlakune mereng ya. ngene kek Wis pas Ayo. kanggo abang. gerajakan Niki ngangge Banyuwangi. bawa lanjut napa langsung? Oh, dipun bawani. nah Oke. Nggih. Bawa basane dipun baweni. kok baweni Sampeyan nyuwun songo mawon, Mas. Heeh, sing rada enteng. Ya. Hati-hati lho, Reng, iki ora pesinden pagebluk ora. oh jelas Apa itu presiden pageblok itu apa? Presiden pageblok itu artinya apa? maksudnya sinden kondang Oh iya. Lah aku rong pati pageblok sih, tapi arep OTW. kok Lah jare pageblok ki kondang. nah Tapi mending sing keng lebih kondang kalokon iku Padalang. Padalang Padalang Hadi menika napa pageblok? pakai Blok blok udasmu. Katanya kondang, katanya pageblok. lah ya Apa kondang to jane apa? ora nek pageblok kuwi Apa?
artine Jelek apa bagus? kondang. Napa nggih Bu? Nah. Kula sok diblasokke niki. Ora. Oh mboten lho Sinta bilang. Jajal. Blok niku elek napa sae? Oh elek. Oh elek karene iki. Ngono aja ngono. Makanya kamu pakai ini toh Tunggu, biar tunggu, intelek ya. itu pakai ini. Kok entelek iki ana preskere ning moto panas kok. Oh iya, ya pakai peci papa gitu loh. Wah. Silau aku lihat itu silau gitu. Lambari reng, lambari ra pantes lambari druang lho. Hah? Lambari. Lambari. Heeh, ora pantes gareng dapuke kok. Kak, lah wong gareng kok digawe presker ki iso maksudnya piye? Dikasih apa Ya, tisu lambar, apa lambari, gitu. lambari. Ya. Nah, ngono lah. Pedes ya. Aduh, mesaka ke. Mesake reng. Reng, aduh. Aduh, Iki kaya sing anu sing jaga sapon pasar Prodadi ki tempat saku. Saiki wonge wis nganu kok. Wis apa? Wis kuliah. Nanti. Kuliah Lah nanti. nanti. Hmm? Nanti kuliah nanti. Kuliah nek subuh. Kuliah subuh. Oh, Kuliah subuh. Kuliah subuh. Iya. Pantes nak larang. Reng, Piye? sinden-sinden iki kon. Wah, iki sinden pagebluk. Ha iya. Lah sing disindeni kuwi iki wis ora ono kabeh. Sinden kondang. Nek pagebluk ki kondang artine. Iki dalang pagebluk. Dasmu. Wani tombok ora rek. Alah, ger ngene. Aku warai ke. Warai itu apa? Alah, kondang warai iki. Ya aku sinden warai. Kondang warai. Gandeng peliam biangan Wah, kaya mabur tenan rek. Wah, tenan. nyaram yai noswan tara Ijolno tenan rek iki. Ijolno Kamu tenan. pengen kayak gitu? Pengen kayak suaraku, teng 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 teng. Carane piye? Telake Ya, jangan, naiper. Telake. Mbak Leca. Apa? Bareng iki tenan pengen swara kaya ngono kuwi. Pengen. Kon mangap jajal, kon mangap. Ora, sing dirah Kayak kok. sidik, ya? Ora sing dirah kok telak to. Telak. Telak. Ya, Ayu-ayu kok basane kok ngono. Jane suarane dhewe apa dudu rek? Nggawa anu kaset nggo nomor iki. ora iki suarane dhewe kok. Asli? Asli. Hebat. Boten iki wonten puterane. Heeh. Masane remote. Puterane gak ngono kok rek. Eh? Rek, jajal golek puterane rek. Ora, volumene ora nganggo diputer. Enggak go apa. Saiki didudul-dudul ngono tok wis dadi malah angka. Ya, Ya bener. bener kok kandhani. Gon ngendi ayo? Hah? Gon ngendi? Ngarep lho puterane. Sing nggon sasaran to. Kilo. Nah. Hebat tenan. Lor lan kitya lalas angkar kang kalewiat lewiat Reng. Suarane Suarane gak apik kaya ngono. Ora mung suarane, ora mung kondange rek. lah terus Ayune ya entuk. entuk. Ora mung kuwi rek. Apa nek? Gak iso ndalang. Iki Mbak Elisa iku iso ndalang. oh iki ana sing gak iso iki Apa? nyarutang.
Amin. Ya bener. Tapi aku wis rada trauma sih nek dalang sih. Heeh. Trauma, yo. Trauma Nek kok? dalang itu nek wong lanang gitu kan ditonton ning mburi ngene. Heeh, lah Nek iya. wong wedok pindah kabeh ning kono. Iya, matok. Dadi nek nonton nek kemburi lho Elisa sing dalang sing nonton ngalah Ngene, rono ngene. kabeh. Ceng. Nonton apa nih? Mongko sikilku ngene-ngene. Nontonnya kok Aja. nontonnya kok ngisor debok kok. Nah, iku Lah makane. iya. Kuwi ra salak reng nek kuwi reng. Eh? Kan salak. Apa iku? Mbuh. Ya orang gue. Mbuh. Salah. Terus salah. Tahu makanan itu? Heeh. Buah kan? Heeh. Kayak Kuwi nek reti basa sek coklat itu kan? Heeh, kuwi basa Jawane pagebluk. Kok kabeh jenenge pagebluk? Iya. Lanjut. lor lan kitya lalas Sik umbelku mampet. Heeh. angkar kang kalewiat lewiat aja takon susah seneng kanthi sangga tanah India kumaliareng taman sari nusuhan toro Iya. Sampun. Iya. Yuk, lanjut. As.
biasa di luar tirakate nang segara kidul ora. kandhane ya. Beda karo sinden-sinden iki. Sinden sing ndi? Sing nggih iki. Lah kurang luwih ya padha ae. Ora. Heeh. Ning sinden ki ya sangar-sangar suarane ya apik kabeh. Tapi wah luar biasa tenan. Heeh. Istimewa. Sing mari larang kuwi rek. Ndak ya? Sing mari larang kuwi. Oh. Ya ora mokal nang jeneng gelem sinau, iku ya tetep ana kemajuane. Ana kemajuane. Gelem ngudi. Ya. Ya. Yo, iki terus disambung pesindene rek. Ya. Iki pesinden domestik, pesinden lokal. Nah. Yoga ora kalah hebat. Ora kalah hebat. Udah kondang di mana-mana. Kita tempelkan. Walah kok tempelno wak sapi. Kita tempelkan. Heeh. Lha apa? Akan kita sambut satu persatu pesinden yang cukup kondang di tanah air kita. Siapa dia? Wasimin. Rasimin sapa? Sinden kok Wasimin. Nambah. Ah, Wakina. Sing dhisik yo. Ya dipajang no iki dipajang sik. Iya. Iki saka 1 2 3 berdiri. Sapa Sik. asmane? Saka pinggire Bu Yayu kae. Oh, saka pinggir sik. Iki Dia terus Nawang terus Mbak Sisi. Nawang. Ya. Mbak Dia, Mbak Nawang, Mbak Yani. Ya. Siapa? Mbak Dia, Mbak Nawang, Mbak Yani. Nani. Monggo kula aturi kondur. Sing Pak kondur ta. lambe. Jumeneng, monggo kula aturi jumeneng. Wah, eman-eman kon mulih. Ah iya. Ya, Supati Mas, Iya. dados. Ayo. Ya, dados. Ayo ndangdute Mas. Siap yo. Mas Arjun yo. Aja sik. Aja sik. Aja. Asik. Ya, Rek. Ayo dijogeti sik. Reng ngadeg reng. Heh? Loh, lungguh ngono kok wis piye ta iki? Alah kowe kira roh ngadegku kok. Ayo, iki Ya alon-alon dipandu. ngene iki terus suwe ngadeg dhewe. Ya. Ya. Siapa sing arep ngersake lagu? Nah, iki ditepungake. Oh, iki sih ana panyunan lho, Reng. Ah kathah monggo niki. Sih ana panyunan lho iki. Pesinden kondang saking Jepara. Ora ngono. Jepara kon ndi ya? Heeh. Apa sapa? Yo ditepungake dhisik, Reng, ditepungake. Heeh. Iki lagi wae sowan pertama kali ana ing Desa Surodadi. Nun sewu Mbak ingkang sisih tengen asmanipun sinten? Heeh. Kula mboten gadah asma. Oh, modar to kowe. Asih. Asma. Sampeyan menawi Waras koyo gadah. ngono. Iki- Wong kula niki sehat lho ya. Asmanipun sinten? Jenenge. Aku ora duwe asma. Betul. Kowe kok pinter men ki biyen anak apa? Lho kok anak apa lho? Anake sapa? Oh, anake sapa kok pinter men? Apa? Anu jenenge sapa sayang? Anjek. Nami kula Yani. Nah, Senggel apa gedebel? kok gedebel to? Kok ya gedebel niku bahasa napa Pak Dalang? Tasih senggel napa dobel kok gedebel? Lah ya kuwi mau aku. Tasih senggel napa gedebel? Kok malah melu gedebel. Napa dobel? Nek di sawang ngoten niku pripun? Lah nek ngene iki mata tuwa wis ora pati nyawang, Dik. Tenane senggel apa ora ngene sing penting jeh urip. Ah, sing penting penak ngoten. Lah nggih. Suarane. Senggel. Galak iki. Heeh. Ya asmane sapa jenenge? Asmanipun Mboten gadah asma. Sampeyan menawi sing gadah? aku wis kena paru-paru Nduk. Jeneng. Jenenge sapa? Mbak Yani. Mbak Yani Pidalem. Anjir saking Jepara. Oh, iki lho sing bakul cambah kali, Mas. Kok ya bakul cambah to? Oh, gak Deng. Ora kowe ra hafal to, Rek? Dalem.
Iki nek tak sawang-sawang kaya tanggoku sing bakul kroto kuwi ya. Yalah, bakul kroto. Heeh, iki nek. Kroto niki napa to Pak Dalang? Kroto niku pakan manuk. Oh, pakan. Ndoke, semut, abang, Oh, ngoten. ngangkerang. Manuke sinten? Manuke dalang. Wonge ndi? Durung nganti setahun kok bangun-bangun iki aku ya gumun ora. Bangun? Iya, bakul kroto. Kok iso bangun? Wah, iso bangun. Ayo aneh kok kuwi ya. Mlidhit jadi menyang iki, Reng. Mlidhit. Heeh, mlidhit. Wah, enteng men gaweane kok kayane akeh men iki. Lah, tenan niku? Heh? Tenan. Aku tenan. Oh. Oh, heeh. Mengkang tengah asli. Nah, Jenenge sapa? Nanti sampean ora ta Reng iki? Sing pikir dhewe iki ono kek duwe sampean, sakliyane profesi seniman. Oh. Oh iki wis ora, wong sambene entek kok. Entek Heeh. Sambene ngedoli warisane maratuane. pambimu ya. Nah, sing tengah. Tengah asli. Jenenge sapa nduk engko asmaneh ndak. Cempluk. Cempluk. Wonge Lah turu. ngapa? Wonge bubu. Lah iki ya cempluk. Jenengmu ki lho sapa? Cempluk. Cempluk lah ora lah. Semono nesu gedene to. kok cempluk. Ya. Nggih. Ya. Jenengmu Nawang to? Dan niku ngertos kok. Etok-etok kan kenalan. Oh, etok-etok. Dadi nggih. piyayi kene ngerti, Garen gak kenal karo si Dene padahal bolo di. Reng. Dalem. Ya bocah iki sing pinter basane wong edan, basane wong bisu pinter iki wong iki. Mosok. Heeh, takonono. Basane wong edan wong bisu ya. Wis mari kok. Wis mari, Mari. wis mari nuk, Mas. Wis mari. Mari, Bon. Pak. Aku roh wingi iki isih dolanan karo wong bisu prapatan kuwi kok. Eh. Wong bisu iso nduk basane wong bisu. Mari, Lek. Oh, wis mari. Wis mari re, Mas. Oh, semari. Nah. Wis apal tuh. Apal nggih. Sebelah kilan dhewe. Sebelah kilon. Kilan pon ndi gitu. Kidel. Kidul. Kok kidul? Kidul kok kidul to? Nggih, Dedek Tepang kula Diayu Krisnawati. Di dalem. Saking Blitar. Blitar. Aduh men mok laju. Nggih, Oh, nginep ngene dalange. ngekos. Oh, ngekos. Iso tekan aku lho. Ora biasane nginepe nggone juragane ngoten lho. Nggih ya. Aku nginep rono ra entuk aja, raimu elek aku tingono. Yo, iki nganggo bawa reng. Bawa napa? Heeh, bawa dibawani iki mau gubuk asmara. Engko terus podang kuning tibane. Nah. Ana sing pinjam sari. Anu Iki panyuwunan akeh kok pancen ka. nggih saking keluarga besar Bapak Kepala Desa ngersake nyidam sari. Monggo Duite wis katuran. digaglak gareng kok iso lali. Urung lagi tak sai tok. Yo nyidam sari wis saka Diah, yo. Iya, iya. Sing apik suarane aja kalah karo Mbak Elisa. Gak, kok iki hebat kabeh. Engko tak jalukke kringete ben apik suarane. Diah. Heeh. Kowe njaluk liyane reng ben dileletno ngono ben sinden-sinden suarane apik. Aku ya gelem njaluk keringet ya nonton-nonton keringet sing manggon ndi ngono tok. Gur keringet sing ngono-ngono kuwi aku ya gak. Keringet ya sing milih ya Mbah ya. Heeh. Nah, Aja keringetmu sing mau leletno lambi. Ya. yuk. Ya. Ya. Krungu to Mbak Limbo. Iki ya ora kalah iki suarane. Mung perlu pengorbitan iki, Rek. Perlu pengorbitan. Oh, iku tetep. Nah, karepen kondang. Lho, Lah, presiden sing kondang-kondang kae, wah. Pirantine ora mung 1 2 3 4 5. Wae pirantine. Napa niku? Oh. Ya ana tirakat, ya ana tarak, ya ana kudu diorbitno ana sing bagian pemasaran. Manajemene ya kudu pinter, gawe tetek bengek. Lah nek arep dipasarno kudune diadesak. Sing sapa? Iki Presiden apik-apik ada isak. arep pemasaran. Omongan. Yo, lanjut. Ya.
Lanjut, ya. Apa ki ya? Ayo. Apa to? Ayo, Reng. Dewe. Nggonku menehi efek sithik Mas, modulasine ben penak. Ya. Pindah tengah. Ayo, Reng. Dipandu, Reng. Semangat, Reng. Ayo semangat. Nah, tak pandu saka kene pokoke. Tak sawang. Ya. Ora kalah adoh ya Reng iki, Reng. Alah wis pokoke 11 12. Karo Mbak Elija. Ah iya no. Kuwi pancen sirikane ya disingkiri tenan ya Reng. Ah Mbak Elisa Presiden kuwi. aku gelem sirikane Mbak Elisa gampang. Apa? Kuwi bundine ora tau mangan jangan gambas sing tuwek. Ya mula suarane apik ya. Jangan gambas Sing tuwek. Ya ora entuk dipangan wong APG wineh kok. Wedeh. So ngapa telek gareng ki kok ora ngono aku ngerti Ora. kaya bokong bayi Kok bokong bayi. lah eneng pletekane deloki rene to Iki ora pletekane di zoom Mas pletekane iki lho Mas Iki ora bokong bayi. apa Ngerti nak silit kethek. iya nek cah bayi-bayi nek cah cilik-cilik kono mau dikira celengane Celengan piye? Aku leren ning kono cedhak nggon adol sate pentol malah dilamuti cah cilik-cilik. Lah kecrotan caos. Ana mring Ya. Ya, ngene. Reng. Dalem. Iki nek tengah iki upama sepeda motor apa Reng iki? Kuwi Heeh. RX King. RX. Wah, Busine ora tau macet, Reng. wah busine 2 minggu ganti ping 3 kok. RX kok ganti to, Reng. Ngomongamu RX King sing kabulasine wis teles kabeh. Sing glathik ganti. Heeh. Ora ngrusak busi iki piye? Nek Mbak Alisa apa? Mbak Alisa nek cara kendaraan. Wah, nek iki genah model anyar iki. Tanpa nganggo persneling wes ngono tok iki. Kuwi sing nganggo kae sepeda listrik kuwi, Reng. Heeh, ora ana suarane roh tekan gone. Yes. Nah, nek sing iki cedhak saka aku ki. Eh? Ya apa nek cedhak sing cedhak aku ki apa ki? Nek cara sepeda motor. Wah, kuwi genah 75. Aja ngenyek kowe. Hah? Aja ngenyek 75 ya. Omonganmu 75 ki wantek. Omonganmu saiki 75 nak iki ijeh motor. Modifikasi. Ora nak montore ijeh tekan iki. Terus pirang tahun jajal? Wah, wis hitungane wis puluhan tahun. Lah nyatane Ratusan. kowe tuku motor PC Heeh, eketan. heeh kuwi Iya. 2 dina bobol perkara tabrak truk. Yo pindah tempat, yo. Nah. Hati-hati toplekmu lho Reng nek dikeki pres karena Karepe seneng nak wong tuwek megap-megap iki seneng kok cah ngono-ngono kuwi karepe. Wong kok nek roh wong tuwek lek garap kok tenanan ngono iku piye? Ngono ki rumangsane seneng to nak pakmu rasa nyarutang. Heeh, ning tenan ngeluku ilang kok, Mas. Yo yani yo. Nah, yo. besok kapan Ya, terus
pindah minggir dhewe. Yo, langsung ya. Nane nanunu enono ayo. Obama. Wis mari. Ora kuwi apalan elek di tokno. Tanpa Ya. Sasara. Keno. Dencolotri. Ya. Terakhir sing tengah. Yo. Nyidam Batas iki. Sari Ya. Monggo sak langgamipun direjeni alon-alon. Ayo, Nawang. Monggo. Ya. Karo joget. Ya. Aku kumbang nyidam sari. Ayo karo joget. Ya. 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 Nang karwilo Ya. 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 Kombinasinya janji aja kemenangan. Ya. Lanjut. Mas, kok ditangkut ki? Dulu. Lah. Sepokan ya, Mas. Mas. Ayo, jogeti. Ya, lungguh dhisik. Luar biasa. Luar biasa pokoknya. Ini, Reng. Dalem Iki dos mengko pundi? ditutukake nyang goro-goro. Oh. Sih tutuk goro-goro. Iya. Oh nggih, nggih, Ya, nggih, nggih. ditutukake nyang goro-goro. Iki tak netepi wajib dhisik. Monggo Sedilek wektalipun. terus goro-goro.
aturake suka pari suka meneh. Ayo Nduk, enggal iki ndherekake sang adipen mban wis kudu manjing ana ing pasemeden suci. Iki awake dhewe kudu enggal manata tata borampe ya Nduk. Oh iya Yung. Ayo enggal tak gerake nyamketake ya Yung. Sombongan bangen si panunggal paten nono